Oke ya, ini di sini pagi yang cerah, kita nunggu Mas Kiki truknya trouble. Masih di channelnya vlog penghancur mesin. Ini ada anak-anak bersihin transmisi. Loh Erik mana Erik? Erik sini. Erik sini Erik. Oh, kamu itu bintangnya kok. Tak kasih pertanyaan mana gigi satu, cepat. Mana gigi satu? Mana gigi satu? Mana gigi satu? Aduh. Nah ini Erik ya. Bisa tekan aku. Mana gigi satu, Rik? Gigi satu yang mana? Ayo. Gini kok mau dapat nilai. ini guys. Oke. Kenapa kok itu? Apa sebabnya? Bisa jelas nih. Kenapa kok itu? Lo tak ajarin. Karena apa? tahu. Hah? Karena tidak tahu. Tuh. Karena kok tidak tahu. TB. Ya. Kenapa kok itu gigi satu? Kenapa ayo? Tak dung tak jeng. Saya juga nggak tahu. Aduh. Aku bener. Oke, yang mana gigi 5? Gigi 5. Dari Untuk mana gigi gigi 5 5? yang Ayo. ini. Oke. Kenapa kok itu? Karena paling kecil. Oke. Masuk juga. Boleh. TB mana gigi 2? Ini. Mana? Ini. Itu gigi 2 itu loh. Masa ini? Loh. Iki gigi renteng. Gigi susun ini. Mana gigi 2? Ini. Hah? Udah ini. Oh, lho. Kok sama itu baru mau nyuting sendak mau itu. Jadi, ini loh cah, gigi 1 bener nih tadi ya. Gigi 1 ini. Karena apa? Sing paling penak kalau gigi 1, 2, 3, 4, 5 itu lek nengri penak. Ada kromisnya itu loh. Ini, ada kromisnya. Kuning-kuning itu loh. Penak omong kampas wi. Kromis itu kampas. Nah, ini kampas Ini kampas. Lek sing gak enek, iki mesti gigi etret. Gigi etret kuwi gak gawe kromis. Nah, mutare pun mesti dhewe iki. Woi, galeng song. Loh. Tak turu galeng iki wis. Oke, ini ya. Kembali lagi. Di sini anak-anak belum begitu paham. Kemungkinan di sekolah nggak diterangkan ini. Begini gini. Enggak samsak. Jadi di bengkel ketika ada bongkar transmisi, wes selalu dimarahi wes. Ditanya nggak tahu. Ya Eri ini tanya nggak tahu. Aduh, bagaimana ini? Jadi ini kemarin itu arek-arek ngetap uli ya. Ngetap uli itu ada rompalan gigi. Nah, dikhawatirkan itu gigi yang lain itu ya seperti 1, 2, 3 ada yang protol. Setelah kita buka ternyata alhamdulillah cuma gigi rentengnya 1 itu yang dapat PTO. Jadi nggak apa-apa, kita pasang lagi lah sambil nunggu Mas Kiki datang karena truknya trouble. Ini tak edukasi teman-teman anak-anak PKL ini biar paham soal transmisi itu bagaimana. Hehe. Temu kangen nih, sowe gak moro ning bengkel terakhir kali bar mudhun mesin nih. Lu arek leha-leha. Akhirnya tumbang juga, tak enten-enteni yo. Udah lama nggak tumbang. Kabarnya Mas? Alhamdulillah. Oke, pas jan keuangan karo trek iki aku. Pes. Keuangan pol aku. Ini gigi tempur Mas Is. Lah, Asine wis kerasa masak suwe Mas tak jarno. Kok tambah nemen. Karo kamu Mas. wah, langsung ganti kameramen ulti. Weh. Wah, keuangan aku kan trek iki. Suwe rare ini Mas trek yo. Oh, gak rene iki. Yo, alah. Ya aku. Iki tak coleh handrim lah. Adrane roto. Tongkat kemenangan. Jan asli keuangan aku. Kenangan nih ya. Kenangan iki. Iya, hari kendalamu Han. Mbok iki.
Apa iki rene yo? Sik, nutup iki. Koplinge. Koplinge jare Mas. Rembes ngene iki. Minyak rime metu. Saya tak rogo. Asline ket budal wingi lho Mas. Awang-awangan budal apa ora lho. Soale wis rembes ket budal wingi. Kowe kate aku. Nah. Iku gejala apa nemen ngono Mas? Kok koyo gejala sih ane iku. Tapi lek dijarno nyeplos. Nyeplos iku. Apa sih? Lebokno gigi wis salah to, Mas. Tapi kok koyo enggak to. Koyo ning kono to malan. Minyak Ndi? rem apa iku? Metu terus lho, Mas. Sing kene apa sing kene? Sing ndek wesine kono, ya ndek. Kene to. Heeh, ndek kono. Tapi kok sing bocor kuwi apa terus iki? Oh, pecet to iki. Hah? Cet iku. Pecet kampret. Lek gak tumbang gak rini. Lah iya to. Mas yang ngomong anu. isi lho rini ya. Untung bongkare kan engko, Mas. Aku wis ngomong sik, koplinge ya. Ya disetut pisan anu. Lah ya iku anu Mas yo. Berarti bocor. Nek kancamu tumbang transmisine. Tes apa lho? Ya Adi. Tadi? Iso. Iya. Nek emang transmisine Adi. Berhubung dirai tipis. Yo pasang mana? Iya. Aku mek ngecek tok. Iya. Anu udah gue kuting lah. Kalian apa tuh seru? Kalian apa tuh seru? Delok sing ngesar. Oh iya. Gue kuting lah. Mas sampai ganti filter solar Mas yo. Yo. Oke. Besar dukur. Wah, langsung ongkosane ke dandan. Yo alah. Ini filter solar belum tak ganti. Boy. Boy tumbang. Mau jam piro e? Hah? Jam piro mau ate? Budale wingi jam 4 sore, muate jam 2 isu. Lah ya tak wi aku sik gelem bales bisa nyawane wis tumbang. Aku sik melek yo. Lah yo mati iki. Tali krekan iki. Iya. Iya. Oh iki sing aku gasong lebokne iki. Nggih nika. Sing apa, Mas? Sing gasong masang tali kreke iki lho. Iya iki kan sampean dhewe sing masang. Aku sing masang. Lah iya to. Gak iso kok aku. Tak pasangi tali krekin. Biasanya apa Mas? Rembes-rembes sile. Sila ya kaya SC3 wi. Oh sing biyen iku yo. Iya. Mas, tau omongi Ren gak gelem nyetir lho, Mas. Napa? Mas Kangen aku rasa kebel-kebel. Mas iki sing ngantuk gak gelem nyetir, Mas. Lah yo Rehan kan iso jare Jan. Lah iya gak gelem lho. Loh, Wis ngantuk. Aku kan ngelatih Mas. lo ngelatih banget. Ngelatih. Instruktur. Dia terbiasa Mas. Terus saya ono panah iki. Tali kreke. Akeh tali kreki yo. akeh ben tali kreke iki. Soale baute genok. Bote kau no. Bayi sing akeh kabel-kabel iku yo. Ya iki diwalek ndak kena. Rodok. Ah iki lho. Iki rotok anu iki sing SC iki. Nah. Ojo ribet, Heeh. sing ribet poli. Ribet pol iki. Kok sampean mang ndak ngerti, Mas yo. Nyapa? Rehan iki selama muat kate metu nang gangi ndek dhuwur. Wadeli ndek, Mas. Kabel gede-gede Untung aku. nggo senggek lho. Oh, bosok gek. Ngeri ya Mas. Ampun ndek lho. Resiko. Kabel gede-gede lho yo. Listrik. Iki diganti tukokne sekun ya Mas iki. Wah iya iki lilitan men. Ben Cek nyepot anu penake. iku sing masang aku. Ya ditukokne sekun ae. Cek penak no yo. Oh, masang dhewe kan iso, Mas ya. Iso. Yo tak tukono. Kan ndek sekun sih, Le. Sekun-kun entek apa ya apa ya kowe. Entek Mas. Entek tuku ah. Iki nang keri bingung kalau gak ada sekune iki. Angel. Kayak biyen kayak pertama nguripi goleki. Endi dampan-pan. Iki tak pantau ngene rek cek kaji prank aku. Oh, Tak kancani ngene moro men-men di prank aku. aku kok gagal cahaya aku. Dek wis apal iki. Pokok nggawa HP mesti ditunggoni saiki. Siap-siap iki. Siap-siap wis ndeke. Gagal ngeprank wis. Sorry, Cah. Lain kali tak usahakan tak prank luwih nemen pokoknya. Lho aku we. Tak pantau iki. Ngopi-ngopi kono, Mas. Wis. Ngopi sampean tiga ngopi rono lho. Kok lek ngopang-ngopi kok di prank aku. Ora. Ngeri. Rehan lo nyantai tak ngene. Kok Rehan sing ngawasi. Ora kok diazat ngelakson yo.
Di klakson starter lan kok. Iki mbek piye iki? Nyebut aja. Puter ini kok. Diputer balik no. Oh, ini muter ini. Ya dibalik. Kok tekor kabel. Teko. Nah. Teko. Nah, Batok nih Mas wis. langsung nganu ta aku. Kare, kita 10 le. Kita 10 wis. Oh, yuk kita 10. Kale wis bar PSG iki. Bola terus. Ya wis piye? Berpisah dengan Kale. Terakhir iki, Wis terakhir dek kapan kae? lagi kan saya anu ndek kene. Dek sumbung. Oh, ngono. Lah sekolah e. Rai. Wei. Itu 10 menit. Wis wis kerja kene le wis ngono Bapak. Lah yo Bapak Udin iki lho ayo. Ngono Bapak Udin. Jadi ini re ya. Apa Mas keluhannya berarti Mas? Keluar deh. Tuh sing nyopir sopo? Keluhannya apa Mas? Sing teko iki aku kudune keluar iki. Mekanik sampe tangan. Aku mekaniki. Wis sampean kirimno Mas iki yo. Sampean bu. Bung Karno ya Mas. Gampang wis tak karo Rehan iku. Tuh ada sawi. Tak ketok truk iki yang Teh jan. jeng ya tak boy ndang ono Dan terluka ngono. Dan terluka baru ditandani. Bah. Ya apa kapan ngedukne Pak iki? Oh iya minggu Mas. Ara Oh. rek iki lho rek yo. Dadi arek pasti nonton iki yo. Kan dituwagi lah aku ya dituwagi Mas. Minggu iso sih. Minggu iso. Minggu. Tapi enek permasalahan anyar ya, Mas. Apa Mas? Lek sak umpama kan wingi aku mau ngapain ngejak sampean cek sono. Lah kuwi lek gak antara tanggal 13, 14, 15 apa 16 iku. Lah lek kok sapa sak umpama tanggal 13 loadingnya lak minggu mestian. Oh iya minggu. Lah yo iku ta bingung ku iki. Minggu iso Mas. Minggu esuk mesti iku. Gek cara sedina kan gak mungkin mari. Soalnya mek wong telu pasang iku iki. Berarti kayak sampean sing bagian masang-masang ngono Ya ya. malah ngewangi masang bem karo sone aku. Lah kaya hari biasa no Mas, sampean izin no bisa. Iso. Oh iya iki lho rek, jadi arek-arek kan yo. Lah maksud ini ki oleh job Matson Mas yo. Matson gawe cek son ndek Malong iki. Heeh. Dari dulu Mas katanya mau nurunin box. Ternyata tong kosong nyaring bunyinya. Lama. Sebenarnya enggak tong kosong loh, Han. Waktunya enggak ada. Loh, kamu ngarani yang tong kosong siapa le? Lah itu ta. Yang itu loh. Yang belakang itu loh. Ora tak terno iki muatane. Sarno. Wong iki goleki. Oh, iki piye to kancingan sitok iki? Kita beli kayak ngono Mas. Lah iya to. Iki piye iki? Tuh, sampai ke ngene lho benakno iki. jengking. Jengking. Kita meneli. Jengking. Iya to kampret iki. Kancingane kok angel e ram. Nah, boy iki kok. Meneli. Wis ora maneh. Mas, tolong Mas. Buak ae Mas. Oh ya wes. Ecer ae Mas. Decer lagi decer di Bredeli. Gak usah sepeda-sepedoan. Kita apa Mas? Lah iki lho opo iki tekenane iki? Oh, iki ana ceritane Mas yo. Kemletek Mas iku Mas. Iku lek gak ditaleni kemletek lho. Oh, kemletek. Sampeyan apa tahu ceritane itu? Kurang tahu aku. Sopo e bong kelinding. Letek. Iya kletek-kletek risi aku. Oh alah. Begono. Tapi anu yo, terus taleni ne yo. Wis waras yo Mas. Ono, dalane kok. Ono taleni Mas. Ono sakbal iki kok. Nyetok aku. Kemluwiti kok. Tang, le. Sing ndi? Barang padha wae. Kok koyo senyum-senyum ya Mas Udin iki. Hah? Cuman kok kayak bahagia ngono Mas. Habis Ya, ngapain bahagia. Mas? Bukannya habis ngapain, enggak ada niat prank ya cuma apa ya? Bahagia kalau ini anu proto. Enggak, kan sudah lama enggak ketemu Senyum. boy kan. Iya. Dari Sudah lama terakhir nggak perpisahan browsing. itu wah momen ini. Wah. Bahagia lah. Yo, sing Bahagia tak selalu. ulek-utek iki. Dari brodolnya mesin, terus tahap-tahap prosesnya. Ya ndek gini yo Ndek sampe kene. landani Mas yo. Iki diucap nih kita saya. Cek Pak. Lek jare juga tali lek.
Yo. Loh, hei, Hah? atret kok dari maju. Loh,